Ngenteni apa ya pada ya? Ngenteni apa? Iya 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 iya. Iya iya pokoknya Masya Allah. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridho ilah waliridho irrasul wali ijabatil mas'ulu ala hadihi niyah wali kulli niyatin salihah bibarakatil fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Imamil muttaqin sayyidil ghiri muhajjalin at-tahirin. Kamin fi'atin khalilatin ghalaban fi'atan kasaratan bi'idnillah. Wallahu ma'as sabirin. Amma ba'd hadratal muhtaram al-mukarram para alim para kiai ingkang tansah kula hormati kula mulyakaken. Ngarsanipun al-mukarram Romo Kiai Haji Guntur Nur Halim ingkang tansah kula hormati ngarsanipun Romo Kiai Haji As'ad ingkang tansah kula hormati Romo Kiai Haji Mas Duki Zain ingkang tansah kula hormati sedaya para alim Kyai Kepareng Somo Rawuh ingkang satuhu kula muliaken kula ta'zimi keluarga besar ranting Muhammadiyah dan ranting Jam'iyah Nahdlatul Ulama Kelurahan Kejiwan khususipun wonten RW Sekawan ingkang tansah kula hormati saking Forkompinda Kabupaten Wonosobo saking Forkompincam Wonosobo Ki Bapak Subagio Pak Camat ingkang tansah kula hormati Pak Lurah Pak Agus ingkang tansah kula banggaken kula hormati keluarga besar dan Ramil keluarga besar Koramil dan Polsek Bobon dan Ramil Bobo Kapolsek wonten Polsek Wonosobo Koramil Wonosobo ingkang tansah kula hormati lan ugi jajaran panitia ahli pangaosan ahli sholawat ingkang insyaallah dipun mulyakaken kali Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sareng-sareng langkung rumiyin monggo Pak Bu kula dherekaken menekung puji ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil sholawat suhu salam kita sanjungaken dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang itu antu-antu syafaatipun dunya lan akhirat benjang. Allahumma ya rabbal alhamdulillah kula aturaken ngarsa dalem Allah ugi dene badan kula jenengan khususul khusus wabil akhos badan kula nganti tanggal 26 Oktober 2020 masyarakat Kejiwan saged bertatap muka muwajjah bil wujuh bertatap muka kali kula ugi saged berjumpa kali Pak Subagio malih kembaran kula niki kawe kembar blangkone podho gantenge ngeten iki. Ya muga-muga benjang sareng swargane Pak Camat. Nggih. Saged kula sowan mriki kersanipun Gusti Allah. Delalah Allah ngerzaken sihat. Allah ngerzaken sempat mergi nang dunya niki niku mboten wonten ingkang dipun jagi kali Allah
sedaya berjalan sesuai dengan jalur alure masing-masing. Tegese napa? Wong sehat ana kalane mriyang. Wong urip mesti kalane mbuh kapan bakale mati. Nggih. Wong nyatane saben dina krungu nang kuping terngiang-ngiang sedaya para kasepuhan, bahkan ora kasepuhan, bayi wingi sore mawon dipundhut malih kali Gusti Allah. Krungu nang TikTok si A sedo. Krungu nang kuping lantaran musola langgar masjid si B sedo. Nggih. Alhamdulillah. Yo kabeh mau kersane Gusti Allah. Bu. Ngaten nggih. Tangatek nggih. Mau izin Pak Camat ngapunten mriki nggih. Nah, niki. Nah, nggih. Ketinggal nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Siji sarunge anyar. Loro klambine anyar. Nomor 3 uwonge bodol. Allahumma shalli ala Muhammad. Mergane nang alam dunya niki kula jenengan niki ora ana jaminan napa-napa. Sing dijamin ting Quran kali Allah niku 3. Pinten Bu? Teguh. Ulin orang ana jaminan. Sehat terus mboten wonten jaminan. Pak Bagio urip terus nggih mboten jaminan. Kula selawase urip terus nggih mboten jaminan. Nggih napa nggih? Urip mesti bakale mati, wong sihat ana kalane mriyang ora ketang watuk umbelen. Nggih. Grimisen sirahe kremot-kremot, cekot-cekot. Nyambut gawe bakal kesel, nyambut gawe awake lara kabeh pegel linu. Nang Quran sing dijamin kali Allah niku 3. Mangeling-eling. 3. Nomor 1 misal wonten kalimat inna nahnu nazalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Sing dijaga kali Allah nomor 1 niku adalah Al-Qur'an. Ngapunten. Kitab-kitab liyane Al-Qur'an niku insyaallah kadang kala wonten amandemen perubahan. Wonten campur tangan menungsa, campur tangan tokoh-tokoh agama niku kadangkala disesuaikan karo zamane. Taurat, Injil dan sebagainya. Kadangkala wonten campur tangan sapa sing jekel, kadangkala dirubah, ditambahi bahkan dikurangi. Tapi ne Al-Qur'an napa mali wono sapa? Napa mali kali beber unsik Mbah Muntaha Quran berjalan nggih. Quran berjalan sedaya santrine Mbah Muntaha ahli Quran, Mbak Maksum ahli Quran. Lah niki bahkan wonten kalimat sing salah ahli Quran ngertos. Wonten tulisan Quran cetakan nopo kok keliru ahli Quran niku apal. Oh salah gie. Oh kurang citakane gie. Oh kalimatnya salah niki. Satu kata mawon niku kewenangan. Niki barokahe Al-Qur'an. Lah kepripun arep nambahi, kepripun arep ngurangi, kepripun arep korupsi.
Nggih, ahli Quran niku apal kecepal ngertos. Niki barokah Al-Qur'an. Kenapa? Allah sing nurunaken, Allah sing ngrekso jaga karo Al-Qur'an. Inna nahnu nazalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Setunggal Quran. Rumusnya napa? Masyarakat kejiwan. Mboten niku dusune wa kula supe. Dusune napa dusun? Lowo ijo. Lombok napa lowo? Lawa nggih. Lawa ijo. Lah, masyarakat kejiwan nek kepengin dijaga kali Allah berarti rumusnya napa? Rumusnya kudu kulon jenengan kecekel Quran. Ora ketang satu ayat syukur-syukur 30 juz minimal juz 30. Napa malih masyarakat kejiwan kagungan Wonosobo kagungan Mbah Mun. Wah, Quran berjalan. Saben-saben tiyang mesti Quran. Sejus, rong jus, telung jus. Napa malih kejiwan 4 jus, 5 jus, jus melon, jus apel. Ben napa dijaga kali Allah. Mereka napa wonten jaminan rupane Al-Qur'an. Mulane Mbah Nur Halim, Mbah Guntur, kadang kala ba'da salat kulhu, tahlil, An-Nas, Al-Falaq, ayat kursi, nggih. Nggih, Alif Lam Mim Al-Baqarah niku awalan nganti Al-Baqarah sing akhir 285 286 diwaca ayate niku. Setunggal ben ngapa dijaga karo Gusti Allah. Barokah Al-Qur'an. Siji. Loro, sing dijamin kali Allah sak ba'dane Al-Qur'an. Nomor 2 adalah bumi, lemah, tanah. Kalimatnya apa? Inna nahnu narisul ardo wa man 'alaiha wa ilaina yurja'un. Nomor loro adalah bumi, lemah, tanah. Bumi didadekna umah bagus mewah, ora terima keramik nganggone granit, ora terima granit nganggone marmer. Sing jaba batu alam, ngarepe wonten kolam renang, nang ngarepan. Full apik, umat tingkat magrong dhuwur, ora terima marmer, sing ageng. Lampune sing padang, 20 tahun usia tambah kathah rusak disate mboten wonten regane. Beda karo lemah, beda karo tanah. Umah larang nek lagi anyar, umah larang nek lagi nembe dadi, umah larang nek sing bangun marem bisa gawe dewek. Tapi nek lemah, nek umah maju suwe ilang regane, maju suwe susut regine. Niku umah, bangunan. Tapi menawi tanah, napa malih Wonosobo, menawi tenggene Cilacap tasi ubin Pak. Mboten ubin, sangga, satu sangga 5 ubin. Tangan ini niku, satu sangga 5 ubin. Ubinan berarti 14 meter per, mbok menawa nggih. Tapi menawi niku kadang-kala meteran Pak, kados Purwokerto. Per meter tumbase. Per meter. Karena wilayah Cilacap tengen niku latesi wonten lahan kosong. Mulane per sangga, satu sangga 5 ubin. Nah, kadang-kala per meter. Teng mriki napa? Meter. Maju suwe, maju susut, wilayah diparingi umah. Maju suwe, maju larang. Kenapa? Inna nahnu narisul ardo. Nomor loro sing dijaga kali Allah adalah bumi. Maju suwe ora maju murah, tapi maju suwe maju larang. Kendaraan susut. Kendaraan iku susut. Tumbase 100 juta. Orang dadak setengah tahun mawon ngenjeng disate mboten 100 juta malih susut.
juta. Beda menawi tanah tumbase 200.000. Tahun pira krihin? 90. Tahun 80 200.000 rupiah. Begitu disate 2020 teng 200 juta royoan. Gini apa nggih? Tanah. Mulane ngaten, hukum menjual tanah warisan. Ya niki wong ngadol saking gampange, tapi nek ngumpul-ngumpulaken saking angele. Nggih. Ngadol cara cilak capek sapa-sapa bisa. Adol sapa-sapa cara cilacap sapa-sapa teyeng. Sapa-sapa teyeng. Sapa-sapa saged. Sapa-sapa bisa. Wong adol. Mbiyen zaman Mbah Buyut ngumpul-ngumpulaken lemah sak meter, 2 meter, 3 nggon petang nggon barang dadi anak putu pirang-pirang tekan buyut kathah tibanyang anak mung kadang kala ngapunten kula kita kadang kala wonten kasus kaya niki wonten tiyang sepuh apik karo anak-anak mula ngendika kaya niki Mas aku dadi wong tua wis apik. Apike napa Mbah? Lemah-lemah wis tak bagi-bagi. Kalimate kaya niki kalimate. Ketone bener ning kurang pener. Napa kalimate? Bumi sing tak tumbas kumpul-kumpulaken lemah wis tak waris-warisna kabeh nang anak-anakku kabeh. Anakku sing nang bumi rasa wis tak panggoni. Anakku sing nang pager kukoh wis tak paringi. Anakku sing nang mojo tengah yo tak paringi. Anakku sing nang kejiwan yo tak paringi kabeh. Lembahe lemah-lemah pun diparing-paringne tangan lare-lare sampun. Kersane napa? Kersane siji Mas nggih ben mengko aku mati anak-anak wis padha ora ribut perkara warisan mulane warisan wis tak dunung cara Cilacap tak dunung na kabeh nong anak-anakku kabeh. Ngaten Mbah? Nggih. Niate bener. Jaga ben lare mboten ribut. Niate bener. Kalimate wis tak waris-warisna. Kalimate kaya niku padahal tiyang dereng sedo. Kalimate kok nganggo tembung wis tak waris-warisna kabeh. Siji kalimate. Loro anak-anak nek wis ditinggal aku nek wis mati, anak-anak pada ora ribut perkara warisan. Iya nek langsung mati. Hah? Iya nek langsung seda. Delala kersane Allah nganggo acara meriang. Nganggo acara sakit. Wong tua wis ora duwe apa-apa, lemah wis diparing nabruk nang anak-anak, wis di kalimate diwaris-waris nang maring anak-anak, wong tua wis ora duwe apa-apa, wis ora duwe benahan apa-apa, wis ora duwe sangu apa-apa, sing nggo sangu mriyang mboten wonten. Sing nggo berobat mrika-mriki mboten wonten. Akibate njaluk maning maring anak niku. Barang wis diwae kok dijaluk maning cara Cilacap bukan balik gondrok. Nggih. Wis diparingne kok dipundhut malih. Riku kaya niku mbae ya. Mbae riku. Akhire jalur lintu napa dadak acara utang-utang. Sehingga mbah niku sedo, bapak niku sedo tapi ninggalaken utang. Ngati-hati lho, niki perkara utang. Niki biasanya sing perkara utang cicil mekar. Niku biasanya bapak-bapak nggih, ibu-ibu mboten. Ibu-ibu mboten. Biasanya bapak-bapak nggih Pak nggih, perkara cicil mekar niku biasanya bapak-bapak, ibu-ibu mboten. Ibu-ibu mboten. Nggih, hati-hati lho. Mak utang niku. Ayat Quran kan 30 juz. 114 surah. Wonten Quran surat terpanjang namanya pun Al-Baqarah. Al-Baqarah wonten ayat terpanjang. Ayat pinten? 282. Berbicara tentang nopo? Tentang perkara utang. Loh, ayat paling dawa
Quran paling dawa suratane Al-Baqarah 286 ayat. Lah tang Al-Baqarah sing paling dawa ayate niku tentang nopo? Ayat Al-Baqarah ayat pinten? 282. Mangke jenengan kondur buka mushaf, buka Quran, dicekrin apa ya sing paling dawa ayat pira? 282. Terjemahnya dibuka kaitannya karo nopo? Urusane perkara utang. Sebegitunya Allah ngajari kulon jenengan kudu sing temenanan, sing hati-hati perkara utang. Nganti Allah ngatur perkara utang niku dicetak, diparingi pembahasan teng Al-Qur'an Al-Baqarah 282 nggih ayat 282 niku mbahas sak lembar bahas perkara tata cara nggih napa nggih masyaallah. Akibatnya wong tua setan ninggalaken utang pripun maksude? Pripun? Siji nih kalimat wis tak dunung-dunungna wis tak waris-warisna. Warisan dibagi setelah wong tua seda. Dikatakan warisan setelah sepeninggalnya si fulan. Nek wong tua dereng seda udu warisan jenenge tapi jenenge hibah. Baleni jenenge hibah. Siji wong tua atau si fulan sampun kapundhut tang ahli waris silakan dibagi. Itu pun ada lagi ngentosi si fulan si mayit sudah terbebaskan perkara utang-utangnya kari pinten hasile baru boleh dibagi teng ahli waris. Mosok wong tua seda ninggalaken utang pripun niku. Nah niki biasanya kayak niku katone bener ben anak-anak ora ribut, anak-anak mboten geger perkara warisan ning kok ya kurang bener. Nomor kali inna nahnu narisul ardh wa man 'alaiha wa ilaina yurja'un. Nggih. Nomor loro sing dijagi kali Allah bumi kula jeneng. Kenapa? Bumi niki warisan saking Gusti Allah. Mulane kok bumi maju suwe maju larang. Mergane ya wilayah maju suwe maju sempit wong-wong pada mana kabeh. Lah iya ono sapa wis rumpel, ngene Mas, mari wadah selintang. Wadah selintang wis rumpel akeh wonge, akeh padha sing teng mriku. Pindah Mas, nang dhuwur, kejajar. Ha nggih. Ben kejajar kademen mudhun Mas, nang Cilacap, nggih. Masyaallah. Niki mulane napa? Jenengan nek duwe waris diwaris kali wong tua seda, jenengan kon nampa warisan, usahakan ampun disate. Usahakan ojo didol. Anu Mas butuh. Lah niki mun nek butuh sapa wonge ya duwe kebutuhan leres. Ora kena ditutup-tutupi leres. Butuh Mas, pripun carane? Silakan disate, nggo nutup utang monggo ning yo aja kabeh untuk keperluan hajat hidup piyambak. Sing separo nggo perkara kebutuhan, sing separo tulung ditumbasaken tanah malih ora ketang luwih ombo luwih cilik. Yo ning kota kan larang, yo tumbasaken ning gunung, tumbasaken ning dusun-dusun sing notabene langkung murah. Lho ning pinggir jalan nasional mahal, jalan provinsi yo rada mahal, jalan kabupaten yo apa-apa li napa pareke jalan yo mahal. Ya sing rada munggah sithik ditanduri duren popo nggih. Dadi kulone dolan mriki yo disandingi duren. Nggih nggih. Kan tandur-tanduri gandul pokates niku nggih ora ketang luwih sempit, ora ketang sing penting wonten lintune. Dadi aja kabeh aja babar belas. Silakan disate wong kebutuhan wong mboten ngertos disate.
pajeng 200 juta, sing 100 nggo nutup nggo kebutuhan, sing 100 malih tulung diputer malih tumbasaken tanah lintune, sing penting aja babar belas. Niku syaratnya kaya niku nggih Bu, syaratnya kados niku. Kenapa? Jaga bumi warisan saking Gusti Allah, lantaran saking leluhur kula jenengan. Niki saking Allah, niku ayatnya kaya niku. Tapi kita akan nampa warisan ya saking lantarane para tiyang sepuh sing wis mbabat bumi wana saba. Nggih. Nomor kali bumi niki warisan king Gusti Allah, lantaran para tiyang sepuh sing ngrumiyini kita. Nomor 3. Sing dijaga kali Allah, siji Al-Qur'an, loro bumi, lemah tanah kula jenengan. Sing nomor 3 adalah dijamin kali Allah wani urip bakal mati, ba'da mati dijamin diuripaken malih kali Allah. Dijamin apa nih malih? Dijamin ngamal-ngamal kulon jenengan tidak sedikit pun hilang, tidak sedikit pun terketriwal saking tulisanipun Gusti Allah. Kalimatnya napa? Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Nggih, baleni. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Jaminan kali Allah nomor 3 adalah kula jenengan urip nang kandungan ibu, metu saka wetange ibu orang ngerti apa-apa, bayi orang ngerti napa-napa. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Bayi metu saka wetange ibu orang gawa apa-apa, orang ngerti apa-apa, ora duwe apa-apa, ora paham apa-apa, tapi barang urip nang kejiwan kepengine ngerti apa-apa, duwe apa-apa, paham apa-apa, njekel apa-apa, nguasani apa-apa. Diparingi urip nang alam dunya bakal mati mbuh menjang kapan, tapi jaminan king Allah ba'da mati pun diparingi urip malih kali Gusti Allah. Niku jaminan nomor 3, dijamin urip malih ba'dane seda, dijamin malih napa keberlangsungan ngamal kula jenengan, mula ngamal-ngamale sing sae. Nggih. Rekaman ini mboten sedikit pun ketriwal, mboten sedaya ngamale sae. Insyaallah niki lampah kulon jenengan, rekasa kulon jenengan. Wong esuk-esuk enake nyang pasar karo tuku klepon. Kon jenengan kersa, nggih, kersa lenggah teng mriki umpel-umpelan, nggih, nglemprak sisan. Loh, ibu neng lembak nang dhuwur paving, ting paving itesi lumayan rada lumayan, ibu-ibu sing lembak dhuwur lemah, ngati-hati mbok ana orong-orong mlebu kabeh. Lho niki rekasang nggih Bu nggih. Penak-penak nang dhuwur karpet neng omah gelar karpet nyekel remote nonton TV. Jenengan kersa hormat datang baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak sedikit pun ngamal kulon jenengan ketriwal. Sedaya mesti wonten catetane mangke digelar sedaya pakdane kula niku seda, jenengan seda diuripaken malih kali Gusti. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum. Gini napa nggih? Niki barokah napa? Al-Qur'an. Mulane 3 niki sareng-sareng setunggal rupine Al-Qur'an. Kalih bumi warisan menika dijaga. Warisan saka wong tua didol mangga, kebutuhan wong sapa ngerti nggih. Nggih wonten nggo modal, larene badhe napa inggih, tapi paling boten kedah wonten disarati. Syarate napa? Ya aja kabeh dipol-polaken le padang nggo banda adol warisan, ya ora ketang 30%, syukur-syukur ya 50%. Arta niku ditumbasaken tanah lintune, ora ketang luwih cilik, ora ketang luwih sempit, syukur-syukur luwih jembar. Amin Allahumma ya robbal
mergane bumi ora digawe malih. Mergane tanah mboten wonten pabrik. Nggih, kendaraan pabrike kathah rusak, tesi wonten bengkele. Siki metu tahun wingi tambah rusak, tambah tertinggal. Maju tahun variasine kendaraan kathah pirang, tapi lemah ora digawe. Bumi mboten dicedak malih, mboten wonten pabrike. Mergane ku warisan King Gusti Allah, mulane dijaga sing temenanan. Insya. Sing nomor 3, jaminan nomor 3 kula jenengan adalah ngamal-ngamal sing sae, ngamal-ngamal sing apik. Mergane badane kita urip bakal mati, badane mati dijamin gesang malih kali Gusti Allah. Insyaallah kecekel kabeh murafaqah fil jannah, kumpul ting swargane Allah sesarengan kados menika sareng. Amin Allahumma ya robbal. Allahumma shalli ala Muhammad. Nadane Mas, kita mahabat kalian Mbah Kanjeng Nabi wonten musholla Sabilil Karomah kali Mbah Yai Guntur Nur Halim nggih Mbah Yai. Semoga-moga kaberkahan baginda Kanjeng Nabi. Amin Allahumma ya robbal. Allahumma shalli ala Muhammad. Muhammad Allah ya Rabbi su'ali ummati ba'di Muhammad. Allah ya Rabbi su'ali ummati ba'di wa sammi hum minadh-dhanbi wa ghafaru dhunub Allah wa sammi hum minadh-dhanbi wa ghafaru dhunub Allah. Bocah cecer sandangane tumindake sareng monggo bocah cecer sandangane tumindake becik sandangane resik tumindake becik. Sholli wa sallim daiman ala Ahmada. Sholli wa sallim daiman wala ali wala sahabi man qadwa wal ali wala sahab sarang-sarang sholli wa sallim daiman ala Ahmada. Sholli وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من غدوى والآل Iman temen wong bagus ora sembahyang. Iman temen wong bagus ora sembahyang. Nabiullah Yusuf bagus rekep sembahyang. Nabiullah Yusuf bagus rekep sembahyang. Sholli iman ala Ahmad. Sholli wa salim wal
صحابي من قد وهذا والآل anak anung gede dhuwur lengkung-lengkung besok gede sugih ngilmu dadi wong agung anak anung gede dhuwur lengkung-lengkung besok gede sugih ngilmu dadi wong agung besok gede sugih ngilmu dadi wong agung sholli wa sallim daiman ala hamada sholli wa sallim daiman wal ali wal ashabi man qad wal ali wal ya Rasulullah Allah Allah uripe ayam rumong aman tununge rasa tandha yen iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh nakdir saking pangeran lawan konco Allah ya uhailal diwal gaurabi Nabi Muhammad sifat-sifatnya pun boten wonten cacat-cacate sae akhlake lan martabate tiyang kang muji terang repote sebab wajahe ketinggal jelas kados rembulan tanggal 15 wateke sabar manahe ikhlas teng tiyang miskin piyambake welas hasbunallah ni'mal maula wa ni'man hasbunallah wakil ni'mal Gusti Allah iku kuwasa gawe kewan lan menungsa gawe langit lan segara titahe maneka warna gawe bumi lan wit-witan uga lintang lan rembulan gawe makhluk pirang-pirang cacahe tanpa wilangan hasbunallah ni'mal maula wa ni'man hasbunallah ni'mal maula hasbunallah ni'mal maula
Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal wa ni'man nasir. Allahumma shalli ala Muhammad. Wong ilmune barokah, mbah-mbah yai mbiyen niku masyaallah tirakate. Nggih. Nek kula pribadi kali panjenengan sedaya dereng mampu dadi wong alim, kula pribadi dereng mampu dadi wong alim, minimal seneng karo wong alim. Urung bisa seneng karo wong alim, minimal seneng karo wong sing seneng wong alim. Tanggane jenengan putrane kok ketone rezekine kurang, kon delala mangkat mondok, jenengan yo ora ketang nyangoni, yo ora ketang 4 juta ngaten nggih. Larene mondok yo ora ketang ngaten nggih, ora ketang kok 4 juta. Ora ketang ya takon, Bu, putrane mondok biayane piro sak wulan? Anu kok yu 4.500.000. Niate kepengin bantu. Yo pira-pira ora ketang 4 juta yo melu bantu nggih Bu nggih. Ora ketang. Yo ora ketang awe sarung, yo 10 paling ora nggih. 10 sarung. Nyon nak, wong anakku ora mondok, kowe sing mondok yo tak sangoni. Dadi melu mbantu sak mampu kula jenengan kali wong sing lagi tholabul ilmi. Nderek mbantu-mbantu niku barokahe ageng. Nggih, barokahe ageng wong niku sangu, niku sarung, niku koko ageman nggo mangkat ngaji. Insya siji. Nomor loro, kepengin ilmune barokah. Nomor 2 adalah hindari umuk, sombong. Apa baik nek wis diawali karo sombong niku barokahe berkurang. Apa baik? Apapun itu, kalau sudah diawali karo sombong, umuk, sumengah takabur, niku barokahe berkurang. Wonten tiyang nembe khitbah lamaran ditakoni, besanmu sapa to Bu? Wah, besanku ki direktur. Urung apa-apa wis umuk. Urung apa-apa wis besanku direktur kok yu. Adzan nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotaya. Sareng. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotaya. Astaghfirullah Rabbal minal khotaya. Rabbi ilman nafi'an fiqni amalan salihan. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syani wa darajat atfatan ya jiran
العالمين يا ويل الجود والكرم يا ويل الجود والكرم القرآن قديم wahyu minul ya tanpa tinulis isa diwaca iku wedangan guru waskita den tanjebake ing jero dodo den tanjebake ing jero dodo lamun palastra ing pungkasane ora kesasar roh lan sukmane den kadang Allah suwarga toh mayite uga ulese toh mayite ko ulese ya Rasulullah salamun alaika ya Rafi عذبتي جيرة العالم يا أهيل الجود يا أهيل الجود والكرم يا رسول يا رافي عطفتي جيرة والكرم يا أهيل الجود والكرم اللهم صل على محمد siji ben ilmune barokah napa mahabbah kali Kanjeng Nabi wasilahipun para ulama para kiai nek mboten saged remen kali para ulama mboten remen dereng saged remen kali para ulama minimal remen kali tiyang ingkang remen para ulama santri kepengen ngaos kirang biaya ulun jenengan derek bantu wong bandane nggo mados ilmu sarung nggih sarung kitab-kitab beras nggih beras ngarep yo ora akeh yo 2 ton napa nggih petang-petang kintal ngaten nggih ora akeh petang-petang kintal ini Masya Allah sak mampu kula jenengan nggih sak mampu kita. Nomor 2 kenapa para ulama-ulama dulu ngilmune barokah karomah wali caket kali Allah. Nomor 2 adalah ulama dulu kiai-kiai niku mboten umuk. Kita contoh apa baik nek wis didasari karo umuk bang niku ilang barokah.
besan arep besanan nembe calon besan ditakoni yu besanmu sapa to yu mantumu calon mantu sapa to yu anu kok mung trimo direktur mung trimo kok direktur hurung-hurung takoni nang tangga-tangga wis umuk calon mantu umuk. Sampean kerjane napa Mas? Kula teng pelayaran. Sehari-hari napa? Yo nang pelayaran, numpak perahu. Napa mancing? Mancing nak mancing Alaska yo lumayan. Kepiting Alaska. Yo, Masya Allah. Apa baik pun jenengan titeni. Wonten tiyang kok urung apa-apa wis umuk. Hah? Urung apa-apa wis sombong krihin, pamer krihin. Kakean gluduk kurang udan. Kakean gluduk kurang ngertos niki maksudnya? Kaken apa Pak? Gluduk niku. Dar niku lho. Nggih, petir napa-napa. Nggih, ngercara Cilacap kaya niku kakean gluduk kurang udan. Suara ning anang-anang tapi udane keteplik. Nah, ini. Jadi omongane ora sumbut karo kasunyatane. Monggo jenengan titeni wonten tiyang urung apa-apa wis sombong mengenalkan diri wis sombong krihin. Akhirnya anak calonku, calon mantuku iki direktur apa-apa hebat pelayaran neng kapal, neng napa, neng bandara kerjain itu. Urung apa-apa pamer karo tangga-tangga. Saking senenge hajatan telas 250 juta. Keteplik barang hajatan besane nyumbang 2.500.000. Niku wonten niku. Wonten. Mulane apa bae nek wis didasari karo pamer, hurung kok wis pamer, hurung kok wis umuk, hurung kok wis sombong niku barokahe kurang, ngurangi barokah. Tapi menjenengan ya kemudian ampun ngaten ora gelem pamer calon besane sapa, kadangkala malah yo cuma merendahkan juga. Yo calon besane jenengan sapa to? Ora lah. Ora. Wong sugih ora sugih. Wong mangan be kangelan. Ning yo ora kemudian merendahkan wong liya. Biasa mawon. Pendongan nih kok yu muga-muga kelakon anak kundang rabi. Ngeten iki. Syukur-syukur angsal wong Cilacap. Ngeten iki. Ngeten niku. Ya pertukaran pelajar lah ya. Sing Cilacap mari Wonosobo, sing Wonosobo nyang Cilacap. Ipen yo kopi, niki kopi lho Bu. Insyaallah iki gorengan-gorengan enak niki Pak Camat. Apa to tempe kemul apa ngoten niki? Masyaallah. Acara Cilacap ya mendoan ngoten. Masyaallah. Ngoten niki nomor setunggal para ulama-ulama dulu kok ngilmune barokah. Yo wali kekasih Gusti Allah. Mergane lematus ilmu diimbangi karo tirakat riyadhah. Hari ini kulun jenengan kepengin pinter gampang. Biyen niku masyaallah kitab jarang. Kadangkala 14 jilid mung saged ketumbas 7 jilid. Mergane napa? Mahal. Larang. Sing kudune 14 jilid nembe ketumbas 3 jilid. Kenapa? Mergane mahal. Lah hari ini kulun jenengan kepengin pinter gampang. Ora kudu tulisan kitab, ora kudu buku gede. Mun wonten PDF, mun wonten teng HP model digital, gampil. Tapi nopo kok kurang barokah? Kenging nopo? Mboten angsal barokah guru. Mulane penting kali para ulama, penting kali para kiai. Andai kita belum bisa menghormati ulama,
minimal. Ojo gampang mencaci maki, menghina para ulama. Hari ini kita dumeh duwe HP. Dumeh duwe setan gepeng. Nggih, dumeh duwe akun TikTok. Dumeh asal duwe kuota, HP-ne urip kuotane anak, TikTok-e wonten. Masya Allah, kayak bener-bener dewek. Mengomentari para ulama, mengomentari miring para kiai, Masya Allah. Nggih, adab pundi. Karena salah satu ngilmune dadi barokah, adab kulon jenengan dan kalian para ulama, kali para kiai. Al ulama warasatul anbiya niku. Mergane napa nderekaken kali baginda Kanjeng Nabi. Didongaaken para ulama-ulama sepuh paringan nasihat. Nggih, momong kula jenengan kabeh. Momong sinten? Kula jenengan sedaya dimong para ulama, para kiai ingkang kapareng sepuh. Nggih, para ulama mulane diniati saora-orane jenengan enjing-enjing niki kumpul teng mriki kali Pak Lurah kali Pak Camat setidaknya semboten-mbotene diniati mahabbah kali Kanjeng Nabi. Nomor loro tarkul maksiat, menjauhkan diri saking perkara maksiat. Barokah kumpul kaya niki dadi ora nyolong pitik. Lho iya, barokah kumpul solawatan bareng dadi orang rasani uwong. Nggih. Masyaallah, ora rasan, orang rasani uang. Imam Hasan Al Basri suatu ketika niku ngerti piyambake nembe dirasani kali tiang. Hasan Al Basri piyambake dirasani kali tiang, dielek-elek kali tiang. Mbah Hasan Al Basri mboten gelak, mboten jengkel, malah piyambake mundut daging. Tiang sing ngrasani, sing ngelek-ngelek niku diterteri daging. Makna tersirat. Kenapa? Kulon jenengan ngrasani wong, ngelek-ngelek wong, grundengi ngremengi wong, mengelek-elek alane wong, membuka aibe wong. Wong niku padha wae karo mangan daginge saudarane sedulure. Wis ora usah ngrasane aku ora mangan daging sing ora kena dipangan ki bae, daging sing kena dipangan. Niku Imam Hasan Al Basri mboten jengkel, mboten gelak. Niku ditiru mawon angel. Mbah Sayyidina Umar niku jaduk-jaduke tiang. Mbah sinten? Sayyidina Umar. Galak, tegas, alim, khulafaur rasyidin. Suatu ketika Mbah Umar niku mboten telat salat. Dadi wektale ndelala rada kewengen. Mboten kelangan waktu salat, mboten kemudian melangkat teng isya, mboten maghrib rada telat sekedhik. Sing kudune awan esi abang, langit tetesi abang, awal waktu salat maghrib kondelala nganti muncul lintang, nganti muncul rembulan. Niki mboten kelangan waktu maghrib ning usub maghribe rada kewengen telat. Niku mawon kok Bu, Mbah Umar menghukum dirinya sendiri dengan cara nopo? Tanahipun, lemahipun. Berarti Mbah Umar kagungan lemahipun niku mboten disate tapi disodakohaken, diwakafaken, diberikan, dihibahkan untuk disodakohkan. Mung gara-gara mboten kelangan maghrib tapi telat maghribe. Napa? Menghukum dirinya dengan cara napa? Sodako tanah, sodako lemah. Diberikan, dihibahkan, disodakohkan. Lah kira-kira masyarakat kejiwan nek nglakoni niki pripun Pak Camat? Insyaallah sertifikat kontal kabeh. Insyaallah sertifikat kontal kabeh. Barokah Mbah Umar masyaallah. Napa malih niru Kanjeng
Nabi. Suatu ketika Mbah Kanjeng Nabi niku disuwuni karo sahabat. Jeng Nabi, ya kula niki badhe nikah, kula niki badhe rabi. Ya aku tak nyumbang, aku tak nyumbang. Nyumbang nopo? Aku ora nyumbang duit, ora nyumbang karika, ora nyumbang kurma, ora nyumbang madu, aku tak nyumbang keringat. Nyumbang nopo? Keringat. Kenapa nyumbang keringat? Mergo nimbah Kanjeng Nabi keringet harum, keringet wangi, keringet pengganti parfum, keringet Mbah Kanjeng Nabi pengganti minyak wangi. Sahabat diparingi keringet barokah badhe nikah. Keringet diagem sebagai parfum, tiang niku mengatakan seumur hidup wangi gandane arum niki saka keringetipun Nabi mboten ilang. Jeng Nabi niki mboten saged ditiru perkara niki. Aja ditiru. Kula kejiwan ana wong hajatan mantu nyumbang. Alasane sunah Rasul. Alasane sunah Rasul. Termasuk ngapunten tiang lare-lare kejiwan. Nek nikah kan kadangkala mahare napa Mas? Seperangkat alat sholat. Niku mboten membatalkan nikah. Yu angsal mawon. Ning para ulama terutama para kiai niku rada kurang cocok menawi mahare mung sekedar seperangkat alat sholat. Kenapa? Mboten saged disadhe malih. Mboten saged nggih urip nggih. Tegese mboten larangan mboten. Batal nikah mboten. Angsal mawon yo angsal. Tapi kan uwal keluar saking sunahe Kanjeng Nabi. Niki. Boleh Mas perangkat alat sholat nggo mahar nikah yo angsal mawon. Boleh mawon angsal. Dilarang mboten. Dipenging mboten, dipenggak mboten, angsal mawon. Tapi kan nopo uwal medal metu saking sunahipun Kanjeng Nabi. Sunah Kanjeng Nabi nopo sing nggih mahar banda, arto, sapi, unta, emas, nggih niku. Mahar saking Kanjeng Nabi kagem Mbah Nyai Khadijah, Aisyah niku mboten seperangkat alat salat mboten Bu. Napa? Bondo, emas, sapi, unta. Monggo nggih Mas kamerawan badhe nikah. Mahare ampun sekedar seperangkat alat salat. Ya ora ketang sapi, ya sakake ya 10 nggih. Sapi 10 pun mantep ngenten nggih. Mun rusakake sapi 10 pun sae enten. Dadi napa? Nggo sangu ke depannya, emas nggih. Niku. Lah hari ini kan ngetren. Kenapa? Kakek nonton sinetron. Kadang nonton sinetron. Ya sah-sah. Angsal-angsal ning kono apa? Metu saking sunahipun Kanjeng Nabi. Uwal saking sunahipun Kanjeng Nabi. Niku kan gara-gara napa? Gara-gara mbiyen niku wonten sahabat badhe nikah ning mboten wonten modal. Tapi Kanjeng Nabi tetap menganjurkan banda dulu, emas dulu, banda krin sing nggo napa mahar. Sampeyan arep rabina nggih Kanjeng Nabi ning kula mboten wonten bondo napa-napa. Wis ali-ali saka emas mboten gadah. Ora duwe mboten. Ali-ali saka perak nggih mboten wonten Kanjeng Nabi. Ya wis nomor 3, ali-ali saka wesi. Nggih mboten wonten. Ya wis lah ora apa-apa nganggo saonane. Mergane napa? Niku mawon gara-gara kepepet. Nggih, kepepet. Tegese napa maksude? Maksude pengajarannya juga adalah nikah jangan sampai dipersulit. Maksudnya kayak niku. Nikah jangan sampai dipersulit. Kenapa? Kalau nikah menikmati barang halal dipersulit,
akibate wong-wong luwih milih sing luwih penak. Kan ngaten niku, sing luwih penak notabene luwih muda akhirnya rela-rela mboten nikah mergane sebab dipersulit kudu ini ndak. Tapi Islam mengajarkan usahakan wong Quran sing dawuh nopo dengan cara banda sing rada akeh nggo sangu le berkeluarga. Lah kok nek nggo banda nggo sangu kok seperangkat alat salat kadang kala dibayar utang. Angsal tapi niku dalile wong kepepet. Dalile wong kepepet. Bahkan sing Nabi nikah kali Mbak Khadijah untane sapine 20. Lho sapine mawon 20. Ontane 20. Emase dereng emase niki. Emase. Resepsine wong Mekah waktu itu mengatakan aku belum pernah mengerti sebelumnya wong hajatan agenge kados niki. Berarti nopo? Jeneng Nabi mengajarkan nek perkara nikah resepsine kabeh wong kudu ngerti. Tapi nek perkara lamaran ora usah ana sing ngerti. Cukup dua keluarga saja yang tahu. Jarak antara lamaran sampai nikah jangan sampai diperlambat. Secepatnya lebih cepat lebih baik. Kenapa? Akeh werenge. Akeh werenge. Lah kita kewalik. Lamaran geden-geden, khibah geden-geden, tunangan geden-geden. Nyewa dekorasi kados niki kembang-kembang. Ini kan pun saya nggih foto nih. Muni saya. Niku geden-geden lamaran begitu pas nikah. Mboten-mboten napa? Ini bukan sebetulnya kebalik. Kewalik niku. Kewaliknya napa? Lamaran dosa ada yang tahu. Cukup do keluarga inti yang tahu pun waktu nurosa suwe-suwe ngenteni apa. Ya ngenteni apa ya pada ya? Ngenteni apa? Iya. Pokoknya Masya Allah. Nggih. Nomor loro kenapa ndak boleh lama-lama waktu tenggangnya antara lamaran khidbah sampai nikah mergane napa werenge kadang. Nek lamaran ndak ada yang tahu, tapi nek perkara nikah kabeh wong kudu ngerti. Kudu ngerti. Kabeh wong streaming sisan ora apa-apa, streaming YouTube. Pernikahan A dan B. Pernikahan ala ya niku misale Subagio. Happy wedding misalnya kan. Misalnya ngaten niku dadi lamaran dosa perlu ono sing ngerti pun antara lamaran sampai nikah dosa lama-lama tenggang nunggunya. Lho bakdo lamaran kok dadak nunggu 2 tahun. Ya 2 tahun ki ngapa bae. Mengko nek diaru-aru alasane anu kok wis lamaran kok. Lamaran bukan segalanya. Teling-eling lamaran bukan segalanya. Nek cara bahasa niku peningset. Peningset DP lah ngoten nggih. DP di DP. Ning bukan segalanya. Kadang-kadang gua alasan. Kayak sapa to anake motoran, lanang wedok boncengan ngalor ngidul nikah po turung dereng nikah tapi pun lamaran kok nggo dalil. Lamaran kok nggo patrokan lamaran bukan segalanya. Sing segalanya mangke setelah pernikahan niku barulah nembe segalanya. Mulane niku kadang-kadang kita kewalik. Kenapa ngikuti tren? Trennya nopo? Lamaran happy engagement. Ikan panganane tempe kemul tadi. Rodo lah. Rodo fasih. Happy apa Bu? Engagement. Kue lah ya. Tulisannya engagemen. Tulisannya. Iya gue. Lamaran, khidbah, tunangan ya. Niku cukup keluarga inti. Waktune ojo suwe. Pokok nek saged lamaran sandamel tutuk dina. Ki kapan nggih? Misale
Niki bulan apa? Bakdo mulut. Napa mun Jumatil awal dereng? Ampun, sampun. Ah misale ngaten Jumatil awal khitbah. Mengko rasa suwe-suwe Jumatil awal, Jumatil akhir, Rajab, Saban. 4 bulan bojo. Ngenteni apa? Iya. Contoh yuk. Niki nggih. Apike bulan apa? Lah nek takon apike bulan kapan, bulan apa? Semua bulan sae. Semua hari sae. Kadang-kala kita wong kota kan kadang-kala madosing libur. Sabtu, Minggu, Sabtu, Ahad, Sabtu, Minggu, Sabtu, Ahad. Niku nek otong kota-kota. Kenapa? Waktu libur. Karena desa-desa tesi perkara Kemis manis, Jemuah pon. Mengkerin. Kemis manis. Urutane kayak gue. Kira gitu pilihkan dinane kok malah ngurutakan Kemis manis Jemuah paing. Setupon Minggu wage. Lah iya. Nah, paing pon wage Senin Kliwon. Senenge kok. Siji Kemis manis. Dados mados akad niku apike cara Jawa niku sing manis-manis. Dinane manis. Khususnya Kemis manis. Nek mboten Jemuah pon. Nek mboten Jemuah pon. Misalnya kayak niku. Nek mboten malih monggo tanggene kula takon-takon. Karo nggawa gula kopi. Ngoten nggih. Tapi sing jelas bulannya ada 2. Sing cara Jawa niku dicekeli ada 2. Nggo peletakan batu badhe bangun omah. Nggo akad nikah. Kan sami peletakan batu bebojoan sami mawon cara bangun rumah kan bangun rumah tangga sami. Niku bulane loro, siji bulane bulan Zulhijjah, bulan besar. Nomor loro ngenjang niki bakdo Rojab, bakdane Rojab. Napa? Syakban, Sadran, cara ngriki Ruwah. Nggih, Ruwah niku bulan sing sae. Semua bulan sae, semua tahun sae. Tahun Jimawal, Jimakhir, Dal, B dan sebagainya sae sedoyo. Dinane sae sedoyo. Tur kula jenengan ngati-ati. Umur kula jenengan iki mung 7 dina kok yuk. Nggih, umur kula niki 7 dina. Nek ora mati Senin ya Selasa. Ora mati Selasa Rebo. Ora mati Rebo Kamis. Ora mati Kamis. Ora mati Jumat. Ora mati Sabtu. Ora mati Ahad. Ya Senin maning. Mung niku apa yang kita sombongkan. Ben diparingi husnul khotimah. Amalane nggih, amalane niki ngendikane Gus Qayyum Lasem, beliau ngendika minimal 3. Siji nglanggengaken maca tahlil. Maca napa? Nomor kali senengo duwe amalan membebaskan rekasane uang. Urusan paling utama utang. Utang. Misale jenengan diutangi kali tiang, kira-kira utang niku untuk kebutuhan sehari-hari, ditunggu tuku mobil. Kadang-kala wong utang go kemewahan. Kadang-kala wong utang go bermewah. Utang go tumbas beras. Utang go tumbas maem. Utang go tumbas susu putu. Susu anak karo susu. Oke. Ya, pas pada pola-polanya, nggih, ngaten nggih. Utang kanggo makan, utang kanggo maem. Wah niku masyaallah, ngempani uang, makani uang, adaharan go uang. Mbah utang nyambut arto 50.000, utang ibu. Anu Bu Mbah aku mang utangi piro Mbah? 20 yo ora apa-apa. Nggih napa? Tumbas beras ora utang. 20 tak paringi nggo tumbas beras. Niku kan napa? Ben ora siyos utang diparingi sisan wong nyatane kita mampu. 20 kejabane 2 juta lah niku nggih. Niku mlebu perhitungan. 20 selawe wong nggo tumbas beras. Wis tombah beto mawon mboten usah utang, membebaskan rekasane wong. Kae wis utang, wis ora usah nyaur Mbah, ora usah nyaur, dibeto mawon pun sah mawon. Lah niku kira-kira niku amalan sing kaya niku ndamel kula jenengan diparingi husnul khat. Nomor 3.
seneng ater-ater daharan makanan teng tonggo-tonggo. Ya niku panganan-panganan niku Bu, napa Bu? Panganan duit. Tahu. Ya wis, sampean masak jangan gandul. Sayur kates, kates, ono ayame, ono daginge, tonggo-tonggo melu, sak mangkok. Amalan sing kaya niku damel kulon jenengan diparingi gampang husnul khat. Kenapa rezeki kulon jenengan diparingaken, diikhlasaken tonggo-tonggo ikut menikmati. Niku kan rezeki kita. Oh tonggo-tonggo melu ngrasakno rasane panganan. Niku nggih awake kuat, anak isine kenanggo ibadah sehat. Niku nggih amalan 3 nggih. Setunggal napa? Seneng-seneng maca tahlil. Nomor 2 membebaskan utang rekasane wong. Nomor 3 seneng-seneng awe daharan kanggo tangga kiwa tengen. Masak nopo banyune rada akeh. Ning aja kebangetan semangkuk banyu tok. Ya, niku amalan sing kaya niku mboten krasa ndadosaken kula jenengan diparingi napa seda ingkang husnul khatimah. Amin Allahumma. Go Mas, nadane serat penjajah paringi tahlil nggih, alon-alon nggih. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur. Alal kahfi salatullah ala syafi' bimuhidin minal balwaya. Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin. La ilaha, la ilaha illallah, la ilaha Muhammadur. Kawula cilik soal katut goni punika agemane saben wengi lan saben rina kukur sebab asrakae panggedhe padha mikir wetenge padha ntracak sekarepe dhewe kalamun qadimula yumallu sama'uhu tanazza qawli wa fi'li wa niyati bihi ashtafi min kulli da'in wa nuruhu dalilun inda jahli. Podo sambat, podo nglendak, podo ngadang-ngetan apa nyawa separan-paran podo nangis
podo nangis ora duwe bondo Tegal sawah tinandur kapas penjajah negara raja kaya dirampoki dibegali anteke londo kalamun yumallu sama'u tanazza wa niyati bihi ash lidain wa nuru dalilun dajahli La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Sarang La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Sarang La ilaha La ilaha illallah La ilaha Muhammadur Rasulullah Allahumma shalli ala Muhammad. Terakhir niki welingan saking para ulama, para kiai. Terakhir nggih Bu niki weling niki nggih, weling saking para ulama nggih. Lare-lare kulon jenengan aja nganti bahkan ampun ngantos le dolanan judi online. Termasuk santri. Lho, nek judi sing mujud kertu ana duwite. Kula tesin duwe wedi. Wedi napa? Oh, kae. Masa judi. Santri cekelane kertu ana duwite. Lah nek kertu-kertu wong dolanan, dadak ana duwite judi. Niku yo dihindari tur ora wani. Tapi nek judi online ora pandang santri, ora pandang wong tua, bahkan ora pandang wong wadon. Nek wong wadon tesin duwe rasa wedi nek mujud kertu wong wadon dadu mboten Wong wadon remi yo ora pate anu lah. Wong wadon kok judi lantaran kertu yo ora pate walaupun wonten ning ora pate ora kaya wong lanang. Tapi nek judi online ora pandang santri, ora pandang wong wadon, ora pandang cah enom, ora pandang wong wadon. Ora pandang. Bar masak, bingung arep ngapa? Dolanan HP. Santri misale niku santri niku yo ora lah nek kon judi-judi sing mujud, tapi kan lha sapa ngerti nembe maca burdah nyekel judi online. Sapa ngerti? Tapi lah ini nek wis kecanduan niku hati-hati. Kenapa mboten pandang siapapun? Asal duwe HP, kuotane ana, saljune wonten, siapapun saged dolanan judi online. Ora pandang siapa siapapun itu. Mulane hati-hati. Lare-lare kita. Hati-hati. Wis kecanduan, Masya Allah. Niki welingan saking para ulama. Hati-hati. Judi sing wujud kertu, wujud dadu napa mawon. Niku ada beberapa pengecualian. Santri ya ora wani lah. Gus napa malih lah. Tapi nek perkara HP nggih, nek perkara judi online niku ora diweruhi sapa. Ora ditonton sapa.
sapa ning kamar yo saged judi online. Hati-hati. Ora ana wong sugih gara-gara judi, tapi wong melarat gara-gara judi. Adol bojo. Loh, minger kiblate gara-gara judi niku pirang-pirang naudzubillahi min. Mboten kita moyoki, mboten kita ngecek ning welingan saking para kiai, saking para ulama. Mboten wonten sejarahe wong judi niku makmur. Mboten wonten sejarahe wong judi niku sugih. Nek pertama-tama memang sistem judi ya sistem iblis. Nopo? Pertama main digawe menang, gawe menang sistem iblis, digawe seneng. Ben ngapa? Ben kecanduan, ngerasa enak. Loh kok enak? Kan nggak begitu? Loh kok enak? Loh kok ono hasile? Orang ngerti ya permainan. Wong kok ngalahna HP, mboten wonten. Ngalahna kok ngalahna sistem, mboten wonten. Nggih, mulane hati-hati lare-lare kita wong sapa-sapa siki dicekeli HP. Kenapa kula matur ulama ngendika kaya niki? Mergo sapa-sapa saiki duwe HP tanpa terkecuali. Nggih Bu, lare-lare kita monggo wong dadi wegah sembahyang gara-gara judi. Wong wegah ngaji ya gara-gara judi. Mulane ora pandang siapapun perkara judi, ora pandang wong sugih. Lah apa wong sugih pada judi? Perusahaane kontal, rumah sakitnya kontal gara-gara judi. Lu apa maning kulon jenengan paling sapi siji urung karuan. Ora duwe. Nggih, pitik mawon belas nggih, Bu. Oh, rumah sakit mawon kontal kok, Bu. Rumah makan mawon kontal kok, Bu. Bandane miliaran niku gara-gara judi mboten wonten sejarah. Wong sugih merga judi. Mula wong Jawa kan wonten tembang. Molimo iku larangan agama uga dadi larangane negara sing kirana merga kabeh iku dosa. Terus sing akhire dadekne urip sengsara. Dek biyen nganti tekan saiki niki poine. Ora ana wong sugih merga judi. Lamun sira kepengin sugih bondo saben dina ayo ndonga makarya. Ya ndonga ya bekerja. Nggih napa nggih? Ndonga-ndonga trok ya ora kabeh simsalabim abrakadabra. Dunya bumi dipacul ditanduri iku bagian usaha yo makarya. Terus wong maksiat besuke bakal dilaknat. Mergo judi anak bojo dadi lali ngombe arak ning awak dadi. Lho, kok beda-beda? Kayaknya rusak mburi penak. Ya Allah. Wong maksiat besuke bakal dilaknat. Lho kuwing-kuwing. Mergo judi anak bojo dadi lali ngombe arak ning awak dadi rusak. Laku zina ora beda raja kaya kebo sapi. Ora ana wong kebo sapi arep ijab dhisit ora ana nggih Pak. Langsung celigrik ngoten niku nggih. Kulo niki pemerhati hewan-hewan. Pemerhati hewan-hewan. Pemerhati hewan-hewan. Ayam niku nek rampungan tumbak-tumbakan nggih mboten junub mboten. Ayam niku lho nggih. Ayam niku rampung mboten junub langsung giri-giri ngeten niku, Pak. Pemerhati. Kula niki pemerhati. Biyen kula niki gadah domba utawa wedhus gembel niku. Yo dadi ngerti lah ya. Dadi ngerti. Lho niku kok sapi.
Dadi ngerti mak slingkrik niku nggih Bu. Dadi ngerti mak slingkrik ngene niku dadi ngerti ngoten niku. Lah bedane karo menungso napa? Aturan. Oh, ana ijab ana kabul. Syukur-syukur mbayar mahar. Yo syukur-syukur rada akeh nggih. Syukur-syukur nggih. Syukur-syukur rada walaupun Islam tidak memperberat. Kan begitu maksudnya. Tapi kan kita berusaha wong go sangu urip ke depannya nggih. Yang mahal bukan hidup tapi gaya hidup. Nggih. Hidup ini murah, yang mahal napa? Gaya hidup. Kudu ini, kudu itu, kudu ini, kudu itu. Pokok tas nek ora branded emoh. HP nek ora matane telu emoh. HP niku lho, nek ora matane telu niku, kamerane telu, matane telu, HP niku ora. Napa malih sik moto sing 17 Pro Max. Paling ora ya 30 juta niku kok Bu. Ku apal Mas, yo tilik-tilik ngenten nggih, pemerhati. Iku nek ora branded ora. Kulo nek sarungan yo sing rada mahal, nek lagi kados niki ning omah yo sing 50.000. Ning omah yo kaos oblong sendal swalu niku mawon niku. Niki ya ben rada ana wibawane sithik lah. Ben rada ngaten lho, rada ben rada ana wibawane sithik. Ning omah yo kaos oblong, sendal, karo nguras kolam. Karo nguras kolam biasa niku nggih. Masyaallah. Nggih niki nggih. Napa? Ora ana sejarah wong sugih mergo judi. Ora ana sejarah wong sugih mergo judi. Mulane ngati-ati. Nadane piro Mas nadane? Wong maksiat besoke bakal dilaknat. Mergo judi anak bojo dadi lali, ngombe arak ning awak dadi rusak. Laku zina ora beda raja kaya mbok ya wis aja padha diterusno. Anggone padha seneng lakoni dosa aning wana sapa sing digolek apa luwih becik ayo nyuwun pangapura. Anu jane kan sore mangke kan jane ngaos teng Kleang Jurang. Jane niku mundur teng wulan Suro Ngajeng kadose malam 1 Suro. Niku ngaos sontene dalune wayangan, Pak. Nggih. Terus sing sonten mangke niku jadwale mboten ketulis 2 kali teng buku, ketulis 2 kali. Dados mangke niki kula ya teng Cilacap lah mangke panggih kasandamel wayangan Kleang. Caket nggih keng mriki nggih. Ndereke sami kecamatan. Nek kecamatan apa? Mojo Tengah nggih. Kecamatan Mojo Kleang Jur. Saking anu lho. Gondang-gondang napa niku? Hah? Gondang kanan. Rak ngoten nggih. Minjang kita berjumpa kembali plus wayang. Mbok menawa Pak Camat kapan kita wayangan? Agendakan Pak, yo ngaji, yo wayangan, yo ngaji, yo wayangan, yo mencintaimu barang, ngeten nggih. Masyaallah, mohon nggih, muga-muga masyarakat Wonosobo khususipun wonten kejiwan diparingi jiwa ingkang tentrem, jiwa ingkang ayem, jasmani rohani, rezeki ingkang kathah lancar berkah, istiqamah ibadah, lare-lare dzurriyyah salihah, kulawarga sakinah mawaddah warahmah, pejah paringan ingkang husnul khatimah bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin.